Halo saudara-saudara, iki aku kegiatan nih dino iki melu ikut serta rapat neng Balai Desa guys. Waduh, gayane ngene-ngene juga neng Balai Desa juga ya wis ngene iki lah guys. Situasi nih neng Balai Desa ke ya wis lek wayah rapat ke yo ngene iki. Pro dan kontra ke mesti enek. Dadi ke yo wis gak apa-apa jenenge musyawarah ya guys yo untuk diambil mufakate guys. Opo tujuane terus opo anu niki intine dijupuk kesimpulan ngono lho guys. Rapopo jenenge debat-debat rapopo ngono kuwi lho ya guys. Situasine pokoke kaya ngene yo. Terus iki wis selesai guys. Terus resik-resik yo tak singkat wae ngene iki terus resik-resik. Terus iki wis kuwi dadah bye hai to wis mulih iki guys pembubaran to. Dan ikilah Balai Desa Caluk ke guys yo ngene iki lho nang Balai Desaku ke wis ngene yo guys wis awan iki aku ke arep pulang lah sadurunge pulang iki tak duduhi view di Desa Caluk itu bagus banget iki Slaung lho guys Tengger wi apik guys view-ne tak duduhi yo view-ne engko yo koyo ngene iki lho guys nah kayak gini view-nya bagus banget koyo ning serasane sarangan yo guys yo wis ngene iki sejuk-sejuk ngono kuwi pokok menke ya wis ngene iki lho guys indah pol pokoke iki syahdu lah iki sapa sing iso nggawe sinematik wis gawe sinematik ngono kuwi guys apik pol pokoke sing lewat Pacitan mesti lewat dalan iki yo guys yo pokoknya wis mantul apik pol.